Wis do mati kowe. Sesuk le urip nek payu meneh kowe lagi urip. Pun. Wah, Ida. Ha nggih. Sikile niku lho. Nek jeneng cus wonten niku. Kula ya weruh kok sing niku. Dursasana. Weh, wonten adine lagi. Yes. Jadial. Wah. Dursasanane nendi golekane? Nggih, ngatos-atos lho, Den. Ngatos-atos. Dursasana. Dursasana. Kowe aja mlayu. Kowe aja mlayu. Dursasana. Kowe aja mlayu. Wong sing diancam Dursasana kok mripate mandeng aku. Untung aku sigap. Dursasana aku terus set. Ana sikil arep dundale aku sit. Selamat. Nek ora ngono ngrekoso. Den ngatos-atos, Den. Ayo le. Werkudara ya. Anakmu mutar, kowe bingleng kenganglangan. Kowe wong cilik getih wedi mati. Perang gedhe malah ndelik iki wis ketok jejeg dasmu. Wah! Ngono. Wut. Ah, mati kowe. Iya. Wah! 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 Woi! What? Ayo hoyan aku, hoyan Utara. Wah, wong licik. Kowe mlumpat kali. Ayo le. Hoyan nyabrang kene. Nek pancen kowe digdaya, hoyan mrene, ayo. Hoyan mrene. Wah, ayo mrene. Ayo mrene. Kowe wong cilik. Kowe sing jireh. Kowe jireh dasare kowe anak ratu jireh. Bapakmu ketok le jireh ketara raine pucet tur mengleng sirahe. Wah. Kowe aja ngecek wong tuaku. Wah, kowe anake wong picak. Oh, edan kowe. Kowe anake wong tengeng. Kowe anake wong picak. Ayo rene, wak jangkak. Den, apa Den? Ampun kesesa nggih, Ndara. Kali niki winastan kali Cingcing Goling ya sinebut Kali Serayu. Niki kali niki mbebayani. Sapa sing mlumpat kali niki apese bakal cepak. Apese bakal cepak. Nek sampeyan nututi kalih Dursasana mengkeh malah sampeyan bakal kapuping Rana Madyalaga. Pun dunekke napa mawon ditunggu teng mriki mawon. Nganti dheweke mlumpat mriki sumangga angenipun badhe murba wasisa ning weling kula ampun mlumpat kali niki, Ndara. Ayo, kowe ra sida mlumpat kowe wong jireh Werkudara. Kowe wong jireh, bapakmu jireh. Kowe wong jireh, kowe sing jireh, kowe. Kowe anake ratu jireh, datare anak bapakmu tengeng. Wah, Petruk. Pun mendel. Mundur sana mundur. Nek mengececengan iku bagian kula.